Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama ada setan merah nih guys. Rambutnya tak mbok jikuki piye ko? Kok nak marah piye ko? Ada bocil-bocil. Ada Mas Rama. Mas Rama memakai berungan apa Mas? Wah, singa kecil. Mas Henip. Wah, Mas Henip singa besar. Mas Abdul memakai berungan. Wah, telon merah. Ada Mas Asmi. Mas Asmi memakai berungan hitam. wah, hitam. Ada Mas Beril. Mas Beril memakai berungan kodok kodok apa tuh? Ngorek nek wah nek kali. Dek Jihun memakai berungan Ular naga. wah, kok ular naga? Mas Riko memakai berungan wah, berungan hiu. Nyaplok sapa kok? Dapat curi. Wah, Jihun dicaplok Riko. Dan Mas Elvan, ini namanya apa Mas? Setan merah. Wah, setan merah suka makan Kembang. wah, kembang. Yuk Mas Elvan, berdiri dipakai. Mas Henip karo Mas Rama yuk dipakai. Yo, Van. Kicau mania. Duh. Kicau mania. Setanan ya yang galak dong. Setanan masa gak galak. Waduh. Elvan dia balik apa? Joget. Elvan. Singone melu joget. Singone nek melu joget. Masa tok. Ritual setan. Yo duduk yo Mas Henip duduk Mas Rama. Yo Mas Abdul. Aja ngono to, Ril. Enggak boleh toh, nek sakit. Bingkot tak kotak tak tutup, tak gembok. Gak ngombe ta, Dul? Gak ngombe. Tak lemes.
Ayo duduk ya Mas Abdul. Ayo malam. Mas Asmi ayo. Yo karo Riko yo. Iya kok iso aku. Wih. Tata sik. Ini papa ini. Mbak Irma lu ngerekam. Yo. Riko karo Dedi. Ditata sik wi. Ya duduk yo Asmi. Ayo kok, Riko, Dek Jiwun. Ayo Mas Biril. Ayo Hun. Wah, Mas Riko disii. Nyaplok sapa kok? Nyaplok Asmi. Wah, nyaplok Asmi. Berita balapan. So. Oh iya iso. Riko iso nyaplok Riko. Area pentas berangkat panjenenganipun menika persanipun para paraga saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mboten menaken. Buat kami salah teman-teman. Sambung korbannya. Tambah puan. Sebuah HP. Monggo ingkang aslinipun di bawah semoga paket dumateng kata kula Mbak Putri utawi Widowati menika wonten panggung monggo saged dateng panggung ingkang rumaos HP-nipun di bawah. Maneh kejawi saking para paraga Daranganting ampun lumebet wonten salebetipun panggen utawi kanthi panggenanipun minatos. Ya duduk yo Jiun, duduk. Ya duduk. Riko, ayo Riko, oke guys, Rizal. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa. Jangan lupa like, comment, subscribe, dadah. Dia tak isen tau kok.